kuku sing tupa kumalun ngening kan biasa ngabeki kawengku sageng cadahan ing nanging sanget iki sang resikane putra kang anjok saking wiyadi Permara mangus mumyung abrengen ati karo naning kasmo sianing marang goman malakung murahan tengaraning jurit kang maguru kangsa tetekat yobo kula mansriting turangga hesti perkata ingkang waca lelayu sabi mangkita sang peremban dewa kumara kadiparan pawatosipun anggen jengandika ngringkiaken dhateng para Pandhu ing rikalanggan mangke. Bapa peremban kula nyadeng dawuh bapa. Kula iki nyadeng dawuh sang peremban. Mengko ta Patih Sengkuni Drusasara lan kowe Bambang Suwatama. Wis kelakon kang dadi pengajap aku prapening telenging Praja Ngamarta ingkang minangka wigatine ngringkihke marang tata jiwaning para Pandhawa. Dina iki antuk pamujimu para Pandhawa kewirangan Patih Sengkuni. Lho, kersanipun kados pundi? Sing tak kira Pandhawa wong sekti Mahambara, wong sekti Mandraguna jebul tilmune ki mok kopong kabeh. Ing atase aku memba dadi Ratu Ndarawati Prabu Kresna.
kepengin ngample wujuding pustaka Jamus Klima Sada tinemuning nalar diwenehke sing kanthi mayar. Lajeng pustaka Kalima Sada wonten pundi? Dina iku seneng tanganku Pape Sengkuni. Waduh, Premban, matur nuwun Premban. Ana tulise Hyang Widya wong sabar lan narima kinanjar dawa umure sugih kadang pawong mitra kinajek ing sasama ing ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami dene panjenengan sampun budidaya ngringkiaken dhateng para Pandhawa. Iya Sengkuni ya mung ngene Sengkuni ana babak nglayoni jujul nusuli merga prapakuan ning madyaning praja Ngamarta ki mau bebarengan kelawan prapaning Petruk Kantong Bolong kang semedya kepengin uga ngampil Jamus Klima Sada srana nggone Semar bakal bangun marang Kahiwangan. Mula dina iki tak pasrahke marang para Sata Kurawa murih patining Petruk Kantong Bolong. Aja kanundeni gawe nggonku nyidra marang wujuding pustaka Jamus Klima Sada inggih Premban. Kula suwun pinarak ingkang sekeca mangkih para Sata Kurawa ingkang sagah budidaya pejahipun Petruk Kantong Bolong Premban. Tansah marparing summa Mrikata sang Gatotkaca tinen arsa mapak ngareka suta pekapira Kresna parta mahna hirmuji saktinira ing Petruk Kantong Bolong kadiparan pawartaning nggonmu sumana ning madyaning padukuan ning madyaning praja Ngamarta dina iki ujuping ngampil Jamus Klima Sada. Iya Truk, ning apa kowe Truk kok pucet meneh ning apa kowe? Nek urung-urung kowe urung madang kowe iki. Petruk kandha sing cetha ning apa?
Niki kurang-kurang bejane kula niki mengke digantung kalih Bapak Semar. Lho. Perkarane iki apa? Ngaturi kawuningan rikala semanten kula menika sowan dhateng Praja Ngamarta nyareng rawuhipun Gusti kula Kresna Indrawati tuwin Prabu Baladewa ing Mandura. Oh iya, terus surasane sami kalih kula kepengin ngampil ugi pustaka Jamus Klimasada sarana nambak wirangipun Praja Ngamarta. Negari Ndrawati. Lah terus kula nggih takon kalih Prabu Kresna. Nek niki nuwun sewu dicek langkung rumiyin sebabe napa wong Prabu Kresna niku pengawakaning Sang Hyang Wisnu kok nganti ketaman begebluk mayangkara niku langka lampun longkangane mboten badhe kelakon. Wah, kula diunek-unek kalih Prabu Baladewa. Surasanipun Prabu Puntadewa paring dawuh, Petruk kowe metu ana ing jabaning kutha luwih dhisik, mengko sabubaring pasiwakan bakal tak jarwani. Sapa sing bakal tak ambili wujude pustaka Jamus Klimasada. Iya, terus lah kula niku ngentosi teng alun-alun negaring ing Ngamarta ndelalah Prabu Kresna menika wonten jejamangipun sampun ngempit wujudipun Klimasada. Kula tututi ngantos dumuginipun sanjawining kutha negari Ngamarta. Kresna menika kula wau nuwun sewu badhar dados pendhita ingkang sampun sekuton kalian para pepunden kuring Ngastina para Sata Kurawa. Gus, Klimasada icadet walah salah. Guncang kancing langit kelap-kelap katon riki nincang alis risang baweh gandrung sabarang ngatulu kirmo yakmayik ing waladalah Petruk ing kamangka Klimasada ki mau Klimasada kang kena kinarya sarana numbak marang samubarang gawe utawa nuwak marang samubarang gawe amis bajining kahanan ing Praja Ngamarta gumantung ning Klimasada. Lah niku iki genah yen to pendhitane sekutun kelawan para Sata Kurawa. Genah napa kula niku kapusi kalih panjenengan kula niku ya waras, Gus. Nan kowe ra mendem kowe mboten. Kowe biasane nek mendem arep ngerum kowe biasane. Niku nek teng mrika, teng mriki enten nggih namung studio pripun meneh. Mengko aku sing bakal nyingkirake marang para Kurawa, nyata Kurawa pancen lecet bebudene. Ora ngerti tumindak kang utama. Wis Petruk sumingkira perkara Kurawa tak singkirke saka papan kene Petruk. Ana kidul ngrumaksa ing wengi. Teguh ayu luput kawing lara.
Sikara pala kang tumingal perang campo samya ngedali ler dadet wilateng kanta Cai manggung mangun sang nitimbin sang sangadi mijil Ladinya ngedali wus ing waladalah ora pangling Antasena iki ya Siwa Kartomarma ngopo legane ngatiku ambu-ambune Kurawa kepengin bakal gawe bubrah kananing Prajangawarta mula prayoga dene kentuk ora entuk gelem ora gelem balik napa Pustaka Jambus Klimasada kowe nuduh Kurawa kaya mengkono ki mau anggep apa nyatane wis kuthon kelawan salah sawijining pendhita sing gawe kiduh tumarap katentremaning Prajangawarta nek Kurawa ora gelem nekuk dengkule tak babati barisanmu parat waduh toblas tobil wani tanding marang aku sing tak wedeni apamu empak naji jaya kawijayanmu tumpang soh ngabake dodok ikamu dengkleh ora gelem minggat gimbel ndasmu dina iki parat kowe lengan rami maning gang sasongko gumenyara hati-hati para kiri
Sikra mundur saksana amusti godhong arsa lumawan malih sabar narima ayo apa kang katol kang kaparan Pati ambeng tuti anak wadyo ayo sepodo putar hati-hati para tuh, mongso tak jal opai ha hey ha hey ha hey ha hey ha Asplot. Hey! Wah! Kentang dadak bengok malah ngaget-ngageti wong ora fokus. Kurawa maju le, Kurawa. Iya. Amuk Suramrata, Jemrata. Surtayu tanding ngono. Ora-ora aku tinggal glanggang celong playu galeng kanthi malat. Mati aku. Mutar kowe. Oti kowe. Bongko lo. Lo.
Mati iki. Ah. Loh. Wah. Walah sur. Piye ta le sur? Yalah yang malah tele-telete yang ini. Mati. Oh. Durmo ganti maju le maju. Durmo ganti. Ayo sila belata, saya belata. Ayo jemput kedan. Wei ada bil. Pupuk ratuku. Pipiku kandel durung kandel. Piye kiye. Konaken karo durmo ganti kiye. Nek biar kowe riko ambiar ganti kiye. Pipine durung kandel. Mati kowe. Gebu aku. Kowe sapa kowe? Antasena. Sapa? Antasena. Pemandu karaoke. Antasena. Apa sya? Iya. Kowe tanding karo aku wani apa ora? Wani. Nek wani karo aku ayo yo jodoh didodo legane kanthi ora ora aku tinggal gelagang celong mlayu. Rene gepuk ndasmu. Piye? Rene gepuk ndasmu. Percaya apa ora nek aku ampuh? Percaya. Gandeng aku percaya karo kowe nek kowe ampuh mula aku tak mulih wae Le. Mongko kantine tumuwuh salami mung awas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam oyane do gembrobya sok malah kowe penak-penak nang kene iki jane piye kok Drisasana oleh munjugan nganggo halo babu ngono le malah. Oh alah lele. Pripun kabare Kurawa? Kowe tau krungu Kurawa menang ki mau karo sapa? Ya mung karo bojone dhewe-dhewe. Nek karo mungsuh ora bakal iso menang. Lah sing maju sinten? Pertama-tama sing maju ki Kartomarma. Mungsuh Antasena Kartomarma kalah nggo mundur nggawa gada ditutuki Kartomarma ora ginawe rasa. Wis dicukit gadane tampali Antasena kepruk sirahe mak kluthuk pekungkung getlak.
digawa ning rumah sakit ora ketampa kok lele lah. Lah bar niku Surtayu iki pancene bocah sregep. Dhisik wis tau lunga. Pirang-pirang taun ra mulih ora melu rombongan Kurawa. Angger ditekoni karo kancane sok Senen. Nyatane saiki weh tenan Trajang iki jane mempeng ning malah kalah karo si Anoman. Ketheke barang enten, ketheke barang yo eneng. Durung meneh sing maju ki mau Bambang Swatama. Prangke tumbak ora ginawi rasa dening Gatotkaca, tumbake dibalekke malah kena gulune sayane karo ora sadar le wis. Maju melih Durmagati. Angone Durmagati nggo perkara kang omah. Nemu bir diombe. Ditapuki pipine urung kandel. Aku gagas cah iki wani nek mendem jebule. Bareng keduwuren ki mau sing digoleki dudu mungsuhe ning sing didureke iki Elsi, ora layang. Ya kan ngerumsik Cepano Elsi. Yutarne gelem gak. Aku gumun saiki. Dasare dibombong karo Jayadrata. Jayadrata iki mangar-mangaran mendem ora wani. Wis. Lah Citraksi iki kalah sik dhewe le. Mundur sang Citraksi munggah gruyuh. Wis. Durung si Citrayuda. Citrayuda rak cilik dhewe awake. Bareng kaya mengkono ki mau ki mung begegek ning kursi disenggal simblik ki glundung. Alah ya. Tekone Kurawa ki piye? Ora ning sing bejaji babar pisan. Kowe ngerti kepatihan ki rak madhep ngalor. Lah kok nguyuh ki kok kidul ki madhep ngalor. Sinten Citrayuda ki malah yo kan gagas bocah kok laning petingane to. Ya ngono goleke tambang pramodar malah. Sing tak jagake mung kowe maju le. Dapure kaya apa? Mang mikir. Hanoman Gatotkaca Antarjaja girang-girang gumuyu. Unangan Dursasana cencang jenggot kronca kowe. Ana ngintung rumeng sawing mangkene layu utawa lara.